Soalnya ini sepiro. Iso ngate kaya ngono iki lho. Iya. Tolong. Saya iki wis tuwa iso ngeri bae. Oh iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Iki suwe so biteri kok aku. Ayo. Kelas berapa tuh sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangin kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Wah, panen aku mandi nih wong. Iya. Ya saya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Kalau wayang iki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karo ngono cedhak karo Tuhan wis mati ngono kae. Ora, sampean kan wis haji. Ya kan dungane sampean kan mesti mandi. Kan sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya banyak aku mandi. Lah. Ngono lho. Sono susah. Ini aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti kok karo si Lintang kae lho. Aduh, iki terus terang karo kula kudu terus terang ya. Nggih. Wis dipacar. Urung ya Pak. Apa ora iman mbok gurgi? Apane? Atimu kuwi. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya tuh tidak akan kayak sampean. Kenapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Nah, sama siapa gak kerja? Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesenangan hati. Oh, boleh senengnya hati. Berarti orang dibayar orang apa-apa. Lah sama nih kan jajan bayar. Dibayar lah hatinya ora seneng. Lah kan golek senengnya hati. Iya, udah seneng ya. Ya berarti sama lek golek materi. Berarti kan sama dudu wong seni. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi kono. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni nguyuh. Kok malah warna-warni ro. Tak goleke. Apa? Tak goleke calanan iso dadi pacarmu. Ih, ganteng kok ora? Modale guru nyawa tok sing ganja itu. Iya. Kan yoga. Malah kayak dadi mau kondo. Iya. Mbak ini kan berarti kancane Mbak Winong. Mbak ini Mbak Winong, ini Mbak Winong. Ayo. Papir itu mau nonok bae kok. Gini Mbak Winong, ayo. Sik, neng laras pelok terus bae. Sepote tunduk gleng wis siap. Apa iku lho iki? Apa iku sepote? Tunduk gleng ngono ya, gleng ngono ya. Ya. Bareng ya. Ayo. Cira lu tunduk. Ya. Kowe mau tuwa terus. Kan. Coba sepote mau ganti jogeti Mas Gareng jogeti piye mau? Coba. Ayo. Ayo Mas Gareng coba. Gimana? Dah balik ni. Ayo kan. Tunduk gleng. Mas Gareng. Gleng. Tunduk. Gleng. Tunduk. Gleng. Tunduk. Gleng. Tunduk. Gleng. Ini tak jogeti. Kowe ngerti joget anakku. Ya, Bang. Ngetus. Mbak Winong. Marah ini nyen lho. Ora ini lho sepotong tunuk diri lagi iki lho. Ya, ini. Waduh, jan. Bocah saiki lho, ayo aku biyen kesusu lahir kok. Apa balik nah? Sing tak bolu wis ora ono. Loh, yang sama ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah seleranya itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah kok karo mangun kok kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo kiai sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, ki rada sugih Mas. Selera sugih ya golek ya apa. Oh, ya, apa yang prinsip jadi ngenteni dino. Kowe iki jare iki penyanyi apa wereng? Golek wong tua gak mati warisane. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Walit wae, dadi walit. Walit. Sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film murah. Ya, sampean kok mana iki dadi walit, terus aku
iki bojone sampean ki bojone sampean. Ngono lho. Aku kudu piye? Terus Walid nak niken boleh. Ngono ndak. Walid nek niken boleh. Tak nak lah sosis Walid layu. Sakit. Omong apa to, Jan? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Apa? XX. Wis ora acet. Dene saiki Mas Garing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe itu. yo kose, ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa Nyidam Sari gandrung Wino karo gandrung Niken. Ayo. Ayo buat terang. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik. TNI itu apa? Pani. TNI apa? Lutin pasus. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba Niken sik, ayo. Sing mang gandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, ayo apa? Piye, men nggo anu Rabu Nyawa. Masamu tebu oke. Duh, wong ayu. Ih, pengen bae pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae. Ngerti ditutupi sarung. Ayo. Pujane ngati. Tegur ra kuat ya. Wis lunga. Ana wong torongan malah tinggal ngunjuk. Saya. Ana ken terno ken. Ojo ngawur e. Ya. Ana ngene. Wong langsung Kae ana rembulan kan, Mas. di Rembulane ketutupan terap kan, Mas. apa iya po? Sing ketok dirijimu tok. Ngomong-ngomong ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa ngawakku dewe. Gini. Genti Winong. Gentewi. Kuwi lho. Wis dicuek iki. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah. Ya ini. Jangan mendadak ibu bumbunya apa. Hah? Jangan mendadak iki apa. Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Ya to Pak Dek, kalau tentang Apa? niki mau kan niki sedulur kan diseragami to. Niki jenengan diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kok iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak isene lho. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng. Ya. Do dewa Jawa toko. Winong. Halo. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Sak mlaku sayu. Lah jan putune ngeterke mbae ning puskesmas yo ngono. Dadi ben digolekke tombo. Ayo. Padune meri. Aku ndek kowe ngrangkul kowe meri. Yo iki resikone batine dagelan yo iki. Napa? Kowe nadyan anak buah iso ndemeki wong ayu timbangane bos mung ngelas terus debok apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe. Ayo. Kok siapa diajak? Tembune kok tuku dhewe. Ya. Oh, Nenoe Welasan nomring mami. Gegere Wino lek kene ketok gawedi. nikane yo sing kaya Dewe rene tak tuntuhi gegermu dhewe. Tak tuntuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng patu. Ajane njaluk ade. alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Yo Sosis Walid dan layu. Kulit balik dan tisu. ya mami dicangkok no. Apa to ganti basa apa to? yo ganti niken Jangan.
Wis mbok tus kono. Teko udah layu. Yo. Gede, gak berdekat gede. Yang cerdak manusia. Apane ditungui? Ganti. Pindo mimilan. Besok kapan dah? Besok kapan katakan? Oh, soalmu to beda. Oh, ngono to. Bojimu lho jan kok bemper. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha dia. Iya. Besok kapan katakan? Kayak kendaraan nyalip ya. Lan wong Ganti Minang. ganti winong rene kowe. Ya. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon mau. Aku wong wedok kudu ora aku. Walah. Mamat wis tuwa nang gelem rekoso. Tapi Minang. Ibaratno kaya kowe golek batange lho, kowe sing golek. Lah niku kata Oh, kira Wis entekno. ampun ngambek to Om. aja nesu. Wong sira aku do tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Kok terus nesu apa nganggo laras to? Aku ketemu dinyek terus. Mboten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Iya. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Larase pendek. Aku do Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolondri. Nyam-nyam Nyap-nyap. Rasanya kok langsung bing barang iki. Aku iki lapar. Walah. Hitam Saria. Ibane cucur bawok. Lalah. Kok latah men to ya? Buka seluk memane saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memane. Monggo, yo. Mengko